wis doleh urung ya. Lah aku lupa kan nih, gede-gede kan. Kayak piye ora oleh-oleh. Alah malah kena nah. Umpanku pindahlah. Gawane sapa akeh muni. Entuk lip. Ora. Ora entuk. Iwak orang mangan lagi. Masalah. Apa gara-gara aku nilapin bojoku ya enggak entuk doa restu iki mau. Serapet tahu ini orang mangan nih Wak yuk. Baliklah. Wis buang nih nih. Apa mergo entuk doa restu aku ngapusi bojoku mau yo. Mancing ora oleh belas. Lah niki mancing ora oleh, serang kowe Wak balik. Loh. Dikancing Wak. Nik. Paling ngarep iki paling. Lah ngarep ya. Padha wae dikunci kan. Nik. Ya alah nik kok malah mbok kancing kabeh lho lawang iki. Berarti dek mau aku ngerti iki. Walah. Ini iki sedene tuh kandang aku. Kayak nyamuk tok. Masalah.